Monggo kula dherekaken calon risang temanten sarimbit tumuju wonten ing sasana abdu nikah. Sawetawis wonten sanipun Roko Mas Bagus Ahmad Saifuddin dalam Mbak Octavia, monggo kula dherekaken tumuju wonten ing sasana abdu nikah. Dene wonten sanipun para-para kang kapiji minangka seksi kula dherekaken ugi sawega tumuju wonten ing wiwaraning sasana abdu nikah. Lumaksana panjenenganipun calon risang temanten sarimbit kadharaken saking Kadang Pangedi Busana Melisa Wedding Partner kang mijil saking Perum Tayu Kilen. Monggo kula dherekaken lumaksana sepisan malih Bapak Ibu paraga ingkang minangka seksi, monggo kula dherekaken seksi saking Kedung Sari dalah ugi saking Sendang Rejo. Monggo kula dherekaken tumuju wonten ing sasana abdu nikah. Monggo Bapak seksi ingkang sampun dipun resaya kula dherekaken lenggah wonten ing mriki. Ingkang saking Kedung Sari dalah saking Sumber Sendang Rejo nggih. Monggo kula dherekaken sawega. Mbah Solikul, Mbah niki seksinipun sinten dereng wonten? Kula dherekaken nggih. Mbah Muhtadi menawi sedayanipun sampun siyaga adicara badhe katindakaken. Monggo menika wonten kursi dipun pendet rumiyin, Mas, pinjam kursinya dulu ya. Mas Fokto, Mas Irul tolong dipendhet kursi rumiyin, Mas. Sampun sawdayanipun menawi sampun adicara badhe katindakaken nyuwun berkahing pangestu Bapak Ibu sedayanipun mangke ing kawilujengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi sanna libati nikah. Yang ini para kadang minulya sutresna karena sampun ing titi wanci piniji sampun tabuh setengah 11 wedal nuswantara kairing kilen mila tumapa ing adicara abdu nikah tumrap panjenenganipun calon risang temanten sarimbit Kusumane Ayu Octavia sarjana manajemen dalah Roko Mas Bagus Ahmad Saifuddin sarjana ilmu pemerintahan engri kalenggan enjang menika nuli badhe katindakaken kandinut laksita cara rinantam mekaten kaeka purwaka lumantar pedaring pustaka aji kalam ilahi ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kepareng ingkang hanyirani Ustadz kang kapiji monggo tumuju wonten ing sasana abdu nikah kepareng amendharaken pustaka aji kalam ilahi ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ingkang sampun rinsaya monggo kula dherekaken tumuju wonten ing sasana abdu nikah. Dereng rawuh. Nggih. Karana dereng rawuh monggo nyuwun kapurwakan sarengan kanthi hamaos umul kitab. Liridhoillah wa bisafati rasulillah bisiril asraril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa walil mu'minina amin. Kebareng ndongkap adicara kadonga kalih nenggih babaring khotbah nikah tumapa ing ijab miwah wijiling donga abdu nikah. Punsanipun pangembating praja Simbah Naib dalah Simbah Mudin sawetahipun nuwun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallim. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidayya wa walidikum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Monggo sareng-sareng astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'ruf wa mu'asaratin bima'ruf. Saudara Ahmad Saifuddin bin Bapak Ramudi, saya nikahkan dan saya kawinkan Oktavia Haryaningwati binti Bapak Haryanto kepada Anda dengan wali ayahnya yang telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang 10 juta rupiah. Anda bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Oktavia Haryaningwati binti Haryanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah ya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultan. Assalatu wassalamu alayka wa ala alayka ya Rasulullah. Agisna, agisna, agisna wa iyahuma syari'an bi izatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Wa barik lahum fi aqdihima, wa barik lahum fi arjaqihima, wa barik lahum fi auladihima. Ma'ala bina Adam wa mina Hawa wa li bainahuma sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra wa li bainahuma sayyidina Ali wa Fatimah Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun wattaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa barik wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi sirril Fatihah. Salajengipun menika tetap asma tondo asta wonten ing pustaka pigukuing palakrama kapurwakan dening Risang Temanten Kakung. Tumunten kalajengaken panjenenganipun Risang Temanten Putri sawetawis paripurna anggonipun tapa asma ing pustaka pigukuing palakrama ugi kasuwun tapa asma wonten ing dokumen administrasi kepareng minangka arsipipun saking kantor urusan agama Kemenak Kecamatan Tayu. Para seksi iki kula dherekaken tapa asma tondo asta. Bebile sedayanipun sampun badhe kapratitisaken wujuding pustaka pigukuing palakrama kacaosna wonten ing ngarsanipun Risang Temanten Sarimbit. Badhe kaprintesaken dening Iksan Foto
ndeloki dodok syuting. Monggo sawetawis kadheraken Mas dan Mbak silakan senyum ya. Smile, lihat kamera. Ya, lihat kamera masih lihat kamera. Mas Ahmad Sewudin ya, senyum ya. Saksampunipun Android saking Bapak Penghulu kalajengaken dokumentasi eksan foto ya silakan. Masnya ke belakang, mbaknya ke depan. Monggo kapradosaken sepisan malih senyum ya. Mbah mau tadi senyum Mbah. Matur nuwun nggih. Sawetawis saking Bapak Naib Dalah Simbah Mutin, mbok bilih tasih wonten pakaryan wonten ing papan sanes monggo nderekaken wonten ing papan sanesipun dene ing samangke kepareng lajengaken lenggah sapi jagung wonten mriki nggih alhamdulillah. Utras kewala nderekaken nggih monggo. Sedaya berkadang minulya satemah wus paripurna tumapa ing adicara ijab ing rika lenggahan enjang menika dene waosan tigot mak taklik mangke winaos sesarengan wonten ing salebeting kamar sesarengan ngoten mawon nggih. Matur nuwun sawetawis meja lan kursi monggo kageser mingguanipun nyuwun setunggal tembang Bapak Ibu kagem risang temanten sarimbit badhe kapundhut gambaripun angadani paripurna anggenipun ijab. Satemah mangge ing rahayu kalis ing rubeda tumapa ing adicara ijab ing rikalenggan enjang menika pramila upacara ijab monggo kadup sarengan kanthi maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun monggo sepisan malih wujuding meja lan kursi kageser wonten ing sisih kanan napa kiring. Dene papanipun kados mekaten saged kageser wonten ing sakwinggingipun kursi vokalisipun SAP. Ya, awas gegere ya Dik ya. Ya, meja juga silakan dipun geser. Sawetawis menasanipun Bapak Ndala Ibu yang sampun rawuh, pangapunten panjenengan mangke hanampi dahar lan ngunjuk rikala adicara pasrah tampi sareng-sareng kalian risang temanten kagantos busananipun. Sekedap malih ngaten nggih. Nyuwun kawigatosanipun ampun kondur rumiyin saderengipun gutrah saking Sendang Rejo Ndalah Kedung Sari foto sedayanipun. Tinggal meja saja ya Mas ya. Silakan.